Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ladhi wa dhuriyatihi wa ikhwanihi min nabiyyin wal mursalin wa alikulin wa ashabihi ajma'in. Ya jami' awliya sunwa asil kutub wa ma'alifil kutub sunwa ta'alamna alamnaha suhabi hadhil kitab sya'atul wahab ibn alwi al-khaddad. Bismillah muasis ma'adlir kulimbiyatul karim bayi marzuki karim bayi marsali. Bismillah muasis hadal mahad bayi nasyuruddin sekalian bayi berhati nasyuruddin bayi sahabatin nasyuruddin wa usulihim wa furahim wa mantasabirahim wa Allah ta'ala nafa'ana bihim wa bi'ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala radhiyallahu anhu. Wa qala lan wis ngendika sapa Al Habib Abdullah ibni Alawi Al Khaddad radhiyallahu anhu. As-sima'u yashfi saqima wa yuhyir ramima idza waqa'a min ahlihi ma'a ahlihi fil waqtil qabili lidzalik wal mahallil laiki bihi wa huwa fitnatun 'alal mustami'i bil hazzi wal hawa wa 'alal musmi'i 'ala hadzal wajhi. As-sima'u utawi lagun-lagun. As-sima'u utawi lagun-lagun. Musik ya yang islami, yang religi ya. Iku yasfi bisa marasaken ati apa as-sima'. Iku yasfi bisa marasaken ati apa as-sima' as-saqima as-saqima kang loro, ati kang loro. Wa yuhyi ngeten mon ya. Iku yasfi bisa marasaken apa sima as-saqima ing ati kang loro. Wa yuhyi lan bisa nguripaken apa sima ar-ramima ing ati kang mati utawa ajur. Idza waqa'a ing dalem nalikane tumiba apa as-sima, idza waqa'a ing dalem nalikane tumiba apa as-sima min ahlihi saking ahline as-sima, ma'a ahlihi sartane ahlus sima, fil waqti ing dalem wektu al-qabili kang nrimo, fil waqti ing dalem wektu al-qabili kang nrimo lidzalika marang mengkono-mengkono as-sima wal mahalilan ing dalam panggonan allaiqi kang patut bihi kelawan as-sima. Wa huwa lan utawi as-sima iku fitnatun dadi fitnah, dadi coba alal mustami'i ing atase wong kang amrih ngrungokaken, alal mustami'i ing atase wong kang amrih ngrungokaken bil hazzi kelawan bagiane nafsu wal hawa lan kasenengane nafsu, bil hazzi kelawan bagiane nafsu wal hawa lan kasenengane nafsu, wa alal musmi'i lan dadi fitnah ing atase wong kang ngrungokaken, wong kang aweh rungu ngoten, wong kang aweh rungu ala hadzal wajhi ing atase iki dalan bil hadzi wal hawa, ing atase iki dalan ai bil hadzi wal hawa. Mendengarkan musik itu bagaimana sebenarnya? Didhawuhne teng mriki mendengarkan musik itu bisa menyembuhkan hati yang sedang sakit, bisa menghidupkan hati yang mati, yang hancur. Itu kalau waqa'a min ahlihi,
dilakukan oleh orang yang ahlinya bersama dengan yang ahlinya, yang mendengarkan juga yang ahlinya, yang layak pada waktu yang tepat dan pada tempat yang tepat. Dan ini masalah mendengarkan musik ini kan bagaimana sebenarnya hukumnya? Hukumnya sebenarnya mendengarkan musik niku, musik itu pada dasarnya kan suatu bebunyian yang bisa mengandung keindahan. Itu sama dengan kalau kita mendengarkan burung-burung berkicau, kita mendengarkan gemercik air, kita mendengarkan suara angin-angin yang bertiup sepoi-sepoi, wus-wus, kericik-kericik, bunyi air, bunyi deburan ombak. Ini kan bisa menjadi terapi jiwa. Kadang orang tidak bisa tidur itu bisa gampang tidur. Orang insomnia itu yang susah tidur. Itu bisa terapinya dengan mendengarkan suara air, kericik. Ini seperti itu. Atau mendengarkan suara hujan, itu bisa menenangkan hati, bisa membuat lembut hati itu nyaman, hati itu tenang. Lah, musik itu pada dasarnya kan ya begitu. Pada dasarnya kan ya hampir sama dengan suara-suara alam tadi itu. Jadi bisa menimbulkan unsur membawa perasaan pada perasaan yang tenang, pada perasaan yang positif, ya, yang nyaman bagi yang mendengarkan. Itu pada awal mulanya. Makanya hukum musik itu jadi macam-macam. Ada yang membolehkan, ada yang mengharamkan, karena ini bisa menimbulkan lalai kepada Allah. Ada yang memberi catatan, yang tengah-tengah. Kata Imam Ghazali ini ku ngeten dawe. Pada dasarnya musik itu boleh. Ada musik, ada syair, nanti beda ya. Lagu itu berarti syair. Lagu atau musik. Musik itu berarti irama, bunyi-bunyian. Kalau lagu berarti kan ada lirik-liriknya, ada kata-katanya. Itu hukumnya bagaimana? Soal lagu dulu, syair. Syair itu hukumnya bagaimana? Ada satu riwayat dari Abdullah bin Umar itu menyebutkan asyiru kal kalam. Syair itu ya sama saja dengan kalam. Wa husnuhu ka husnil kalam. Wa qabihu ka qabihil kalam. Syair itu, lagu-laguan itu ya seperti kata-kata. Kalau bagus, ya bagus. Kalau jelek, ya jelek. Seperti omongan, kalau bagus, ya bagus. Kalau jelek, ya jelek. Ya tergantung isinya kan, ngoten berarti. Kalau syair itu syair cinta-cintaan, syair yang enggak enggak bagus. Tapi kalau syair itu adalah syair puji-pujian kepada Kanjeng Nabi, puji-pujian kepada Allah, zikir kepada Allah, isinya itu seperti ilahi lasturi, ngaten kan nggih. Kita ini sambat nang Gusti Allah, judulnya, isinya itu. Dan tergantung isinya. Syair itu berarti tergantung isinya. Kalau isinya itu mengandung ibadah, seperti syair-syair tentang ilmu, ya nazaman ilmu, ya apik gitu. Bet-bet nazamun ilmu ini dibuat syairan begitu biar lebih mudah untuk diingat. Ya bagus gitu. Tapi kalau cuma lagu-lagu isinya cuma percintaan luar ya enggak ada faedahnya begitu ya jadi enggak bagus. Ini syair. Nah, sekarang soal musik. Musik itu berarti kan irama. Ini Imam Ghazali jauh sebenarnya asal muasalnya itu boleh. Cuma bisa jadi haram kalau yang pertama yang melakukan itu bisa menimbulkan fitnah. Itu ada wanita-wanita yang suaranya bisa membuat syahwat bagi lain jenis, misalkan seperti itu. Atau bahkan justru enggak hanya suaranya tapi
gayanya, lenggak-lenggok, tidak joget-joget barang, tetap menari-menari yang apalagi sampai terus auratnya nggak dijaga dan sebagainya. Nah, ini yang jadi haram kalau begitu, gitu. Ada unsur seperti itu. Atau menggunakan alat musik yang diharamkan. Ada beberapa alat musik yang masih khilaf sebenarnya juga, tapi ada bagian besar ulama itu mengatakan haram, seperti suling, gitar, terus alat tabu-tabuan kendang itu loh. Nah, kendang itu yang diharamkan. Nah, yang selain itu nggak apa-apa. Ini yang sebenarnya masih khilaf, ada yang mengatakan ya nggak apa-apa, tapi sebagian besar ulama mengatakan itu haram. Kalau musiknya pakai alat-alat musik yang diharamkan itu ya jadi haram. Ya jadi haram. Jadi walaupun terus kalau sholawatan pakai alat musik yang diharamkan misalkan, atau menggunakan musik-musik jenis musik yang nggak boleh misalkan begitu, untuk kendangi sholawatan, isinya sholawatan tapi dangdutan, musiknya dangdutan misalkan seperti itu, hingga menimbulkan joget-joget tidak karu-karuan. Bagaimana hukumnya ini? Yo sholawatan ini panggah oleh ganjaran, tapi yo caranya seperti yo oleh dosa, yo haram. Ini satu barang. Atau lagi yang nggak bikin haram lagi kalau misalkan isi syairnya menimbulkan atau mengandung kebohongan-kebohongan, mengandung hal-hal yang tidak benar, mengandung hal yang mengumpat orang, menfitnah orang, mencaci orang dan sebagainya. Itu juga haram. Haram. Jadi itu soal syair, soal syair. Intinya nggak itu. Terus momennya yang kemudian misalkan menjadi numpuk-numpuk orang ikhtilat, orang campur lanang wedok dan sebagainya, itu juga bikin jadi haram. Jadi pada dasarnya musik itu kan sebenarnya suatu hal yang mengandung keindahan, bisa mengantarkan pada kenyamanan, bisa mengantarkan pada orang bisa terapi kejiwaan. Okay. Ini memang banyak disarankan orang itu ketika sering stres, mendengarkan alunan-alunan suara yang menenangkan. Kados niku gemercik air, dirungokne, itu bisa tombol stres juga. Seperti itu. Seperti itu. Berarti astima. Berarti kan astima itu bagaimana? Dawai Syekh Abdullah Al-Haddad, mendengarkan lagu-laguan begitu itu bisa menyembuhkan hati yang sakit. Ini terapi, makanya dia terapi. Makanya monggo, tapi harus selektif loh. Niku wow. Itu yang bisa, bahkan yang bisa mengajak kita untuk semakin cinta kepada Allah, semakin cinta kepada Rasulullah. Dia di sini begitu sebenarnya. Karena sebagian ulama-ulama sufi dulu juga begitu. Jadi semakin menebalkan cinta kepada Allah, pada Rasulullah itu lewat musik, lewat seperti itu. Tujuannya itu. Jadi memang isinya syairnya juga puji-pujian pada Allah, puji-pujian pada Rasulullah, pada diri dengan musik-musik yang sesuai itu. Makanya perlu dikatakan di sini, idza waqa min ahlihi ma ahlihi. Perlu orang yang memang ahli, suaranya bisa mengajak, bisa mengantarkan begitu. Kalau musik ya musiknya harmoninya itu mengajak ke situ. Ngaten niku. Itu bisa larut orang itu dalam asyiknya ketika menyebut-nyebut Kanjeng Nabi, menyebut-nyebut Allah, itu asyiknya bisa terlena, bisa larut di dalam kenikmatan niku. Dan itu bisa semakin menebalkan cinta kepada Allah dan pada Rasulullah. Dan itu intinya di situ. Ibnu Hajar itu termasuk salah satu ulama yang getol untuk menghukumi bahwa bermusik itu haram. Suka padang bulu, haram. Beliau itu pokoknya pakai alat bagaimana, pokoknya haram. Ini bisa melalaikan orang dari Allah. Tapi suatu ketika itu ada majelis para habaib gitu ya. Itu menunjukkan sholawat dengan musik yang ya enak, musik yang pelan, yang kalem, yang
bisa semakin membawa merasakan puji-pujiannya itu bisa semakin pas gitu. Syekh Ibnu Hajar niku melok teng mriku sampai akhirnya larut sampai geblak. Sampai nggak sadar geblak, sampai saking nyamannya, saking enaknya itu larut dalam pujian merasakan kehadiran Rasulullah seperti itu. Akhirnya ketika enten sing tiyang, wah pripun jenengan rasanya? Wah enak banget nih, nyaman sekali. Rasanya aku mundak-mundak oleh rasa mahabbah kepada Allah, kepada Rasulullah. Itu mundak-mundak. Lah itu sih haram terus sendiri. Oh rasing ini sing haram. Akhirnya pendapat beliau akhirnya malah ditahsis. Jadi yang haram enggak yang begini ini, enggak yang begini ini. Jadi yang haram itu yang bisa membuat lalai dari Allah dan Rasulullah. Jadi balikin ngoten niku nggih. Jadi itu nggih. Aja sembarangan lek memang ya enggak sembarangan. Kalau itu justru makin membuat kita semakin lalai dari Allah ya jangan. Nah musiknya koplo dangdut nggak ada diarep-arep iki akan larut pada Rasulullah ya ra enek kuwi. Ya intine yang pengen joget semakin gak karuan. Iki genah-genah koyo ngono kok. Artinya ya yang bisa membuat jiwa kita terbawa untuk semakin menyelami hakikat cinta kepada Allah dan kepada Rasulullah. Wa huwa fitnatun alal mustami bil hadzi wal hawa. Dan mendengarkan ini tadi, mendengar musik-musik ngoten niku bisa menjadi fitnah, menjadi godaan bagi orang mendengarkan kalau itu menuruti nafsu dan hawa nafsunya, senengin nafsu. Jadi bukan dalam rangka untuk semakin menyamankan diri dengan Allah. Jadi ketika bermusik ini tujuan Gusti Allah lali dengan sekitarnya seperti itu. Hatta Syekh Jalaluddin Ar-Rumi ini itu kan begitu. Beliau itu kalau sudah mendengarkan sholawat dengan sambil diiringi alunan musik ya sampai ya sudah larut rakelingan kiwa tengen diling Allah ngaten. Zikirannya itu zikir yang seperti itu, dengan ada alunan pengiringnya, iramanya seperti itu. Sampai kemudian muncul ada tarian-tarian sufi ngoten-ngoten niku. Ngoten niku ya kudune dipelajari lek memang aja angger melu terus udah pas. Itu ada teori-teorinya, ada hal-hal yang perlu dilakukan kalau memang melakukan itu. Wa'alal muslim, makanya perlu disebutkan tadi idza wa min ahlihi ma'a ahlihi fil waqtil qabli dzalika wal mahal alla ila dzalika. Jangan juga itu dilakukan wayahe wis meh waktune salat bareng lek ngono iki malah aras-arasan kemarin. Malah tantang salate, ora kok malah semangat ya salat malah kaisido salat. Ngoten dadi nggih. Jadi delok-delok niku oleh ora ngurang musik delok-delok. Balek musiknya dakwah ini memang dangdut ya Roma Irama ngono kae umpamane. Ya dakwahnya ya oleh pahala dakwahnya kalau itu memang bisa menggerakkan orang pada yang baik. Tapi musiknya ya tetap haram ya oleh ganjaran ya oleh dosa. Padha karo wong salat nganggo klambi colongan, umpama ngene. Salate sah ora ya sah nutup aurat. Tapi oleh dosa ya gawe klambi colongan atau pakai baju sopan itu sholatnya sah nutup aurat, bajunya juga suci ya kan, ya sah. Ganjaran sholat ya oleh ganjaran kira-kira, tapi oleh dosane gosok, dosane mencuri tadi. Itu dua hal yang berbeda urusannya. Wa qala radhiyallahu anhu wa qala ngendika sapa Al Habib Abdullah Al Haddad radhiyallahu anhu, la budda lil insani fil wusuli ila sa'adatil akhirati min amroini. La budda ora kena ora wajib lil insani kadune menungso fil wusuli ing dalem tumeka ila sa'adatil akhirati ing dalem bejo ana akhirat ing dalem marang bejo ana akhirat min amroini sange perkara loro.
Orang itu untuk bisa meraih kebahagiaan akhirat harus di dunia ini menetapi dua hal ini. Yang pertama, ahadu mau tayu salah sijine amro ini iku al hidayatu pituduhe Allah wa taufiqu lan pitulunge wa taufiq lan pitulung minallahi saking Allah. Iku al hidayatu pituduh wa taufiq lan pitulung minallahi saking Allah. Bahwa utawi ahad iku bimangzilatil ghaisi kelawan nganggon-nganggoni udan. Kelawan nganggon-nganggoni udan alladzi rupane ghais yusibu kang ngenani apa alladzi al ardo ing bumi. Ibarate hidayah Allah, pitulung Allah niku kaya dene udan. Udan iku ndak kena di jagane, ndak kena kabeh terus memastikan niku arep udan ngono ya ndak. Isane mung ngenteni peparing. Hanya bisa menunggu diparingi ngono. Ora iso ngatur aku engko sore udan, utawa sesuk isuk udan ndak iso. Kita nggak bisa mengupayakan itu. Di sana ya wis karek ngenteni peparing. Hidayah dan taufik Allah itu adalah pemberian. Pemberian. Wasani lan utawi kang kaping pindho. Dadi unsur pertama itu ada unsur yang sifatnya nggak bisa diusahakan. Jadi karek ngenteni pemberian dari Allah. Kawelasan sangka Allah. Ini hidayah dan taufik tadi. Wasani utawi kang kaping pindho iku asa'yu lumaku utawa usaha lumaku utawa usaha ilallahi marang Allah ala minhajil istiqomati ing atase dalan netepi ajeg istiqomah iku continue terus menerus wa huwa utawi as-sa'yu ilallah iku bimangzilatil harsi kelawan nganggon-nganggoni tanduran lil ardi marang bumi wa ta'ahudiha lan ngeramut ing ardi bima kelawan perkara tahta kang butuh opo ardi ilaihi marang ma minal badri nyatane wiji watar biatilan ngeramut wal khifdilan ngrekso watan khiyatil mu'dilan nyingkrihaken perkara kang rusak wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono ta'ahudiha bima tahtaju usaha kita untuk menuju Allah. Ini ibaratnya kaya dene kita nanam tanaman ke tanah. Menanamkan tanaman ke tanah. Itu kan harus ada yang dilakukan yaitu ya kudu ditanduri. Lek mung sawah disawang tok arep kon cukul pari ya udah mungkin. Harus diencepi bibitnya. Pertincepi bibitnya harus diolah, harus dijaga, dirawat, dikai pupuk bila perlu, dijaga jangan sampai ada yang mengganggu, ada orang, ada hama, ada tikus misalkan dan sebagainya. Dijaga semuanya itu, gitu. Dijaga dari segala hal yang bisa mengganggu proses pertumbuhan bibit tadi. Itu namanya usaha, proses. Unsur kedua yang proses. Faharsul ardi mongko utawi tandurane bumi duna ayusiba kelawan tanpa yen to nekani ing harsu kelawan tanpa yen to nekani ing harsul ardi apa asailu banyu iku anaun rekoso wa ta'abun lan kangelan bila hasilin kelawan tanpa hasil ya tapi harus diingat bagaimanapun upayanya kalau nggak ada dialiri air ini nggak akan tumbuh kan sementara air itu apa? Air itu hujan dari Allah tadi, roh hidayah dan taufik tadi ya dan taufik. Wis diupayakan apa tanpa enak hidayah tanpa niki ya ora gelem tuh juga. Jadi harus dua-duanya. Kudu enak sing tandang nanduri, tanggar nyiapne tempat, memberi pupuk, ngilangi suket-sukete dan sebagainya. Itu harus ada yang melakukan. Kita yang melakukan itu siraman niku nunggu sangka Gusti Allah. Kayak kemarau nggak ada air sama sekali ya ora iso urip. Enggak bisa hidup kan karena
Nah urusan air, adanya air ini kan peparing nih, wow. Peparing sampai Gusti Allah. Jadi kombinasi itu harus seimbang. Wa isobatu sailan utawi ngilekaken banyu laha marang ardu ma tarkil harsi sartane tinggal nandur ma tarkil harsi sartane tinggal nandur iku idoatun ya sia-sia. Sartane tinggal nandur iku idoatun sia-sia. Begitu juga air melimpah udan terus tapi kan sing nanduri, kan sing ngencepne bibit ya ora ono sing tukul gitu. Enggak ada padi yang tumbuh kalau begitu. Fataufiku mongko utawi pitulung minallahi saking Allah iku kal ghaisi kaya dene banyu udan. Laisa kang ora ana ikulil abdi. Laisa kang ora ana ikulil abdi kadune kawula fihi ing dalem at-taufiq apa madkhalun gon manjing. Apa madkhalun gon manjing. Urusan niki kita gak bisa cawe-cawe. Wis garek ngarep-ngarep rahmate Allah. Gak iso kita ngatur. Pengen udan iso mudhun udan ngoten mboten saged. Kabeh garek ngenteni rahmat Allah. Bukan wilayahnya hamba, bukan wilayah makhluk. Wadzalika uta mengkono laisa lil abdi fihi madkhulun wa yadzalik ikwal haqiqatu haqiqat. Ikwal haqiqatu haqiqat. Artinya urusan ati, urusan noto ati bahwa kabeh sejatine garek dibaleni nang Gusti Allah. Garek mligi nunggu peparinge Allah. Iku hakikat. Wasakyulan utawi usaha. Wasakyulan utawi usaha wal ijtihad lan nemen-nemeni. Alladzi rupane asa'yu wal ijtihad wa kang utawi alladzi iku bimangzilatil harsil ardi kelawan ngenggon-ngenggoni nanduri bumi wa ta'ahudialan ngeramut ing ardi ilal abden ngaten alladzi huwa bimangzilati ngaten alladzi rupane sa'yu wajid huwa kang utawi alladzi bimangzilati harsil ardi wa ta'ahudian boten usah khabar iku ilal abdi ngaten iku ilal abdi den pasrahaken marang kawula iku ilal abdi den pasrahaken marang kawula wa huwa utawi as-sa'yu wal istihad iku kasbuhu penggaweane abdi wa anhu lan saking kasbuhu yus'alu bakal den takoni sapa abdi yus'alu bakal den takoni sapa abdi wa alaihi lan ing atase kasbuhu yujza bakal den wales sapa abdi sing ditakoni dimintai pertanggungjawaban nanti di akhirat ditakoni. Nah niki ibadah kasab niku usaha kita untuk menggapai ganjaran, usaha kita untuk menggapai ridha Allah. Ini namanya kasab. Yang seperti ini podo karo diibaratne nandur ngrumat, sematun dan sebagainya tadi itu. Itu ibaratnya kita ibadah, kita usaha di dalam rangka untuk membuahkan panen atau membuahkan hasil nanti di akhirat nih. Usaha. Ini yang kasab nih yang nanti akan diminta pertanggungjawaban, ini yang akan mendapatkan balasan. Dene soal taufik hidayah niku mek garek niku hakikat. Niku garek nampa peparing ngoten. Ora kena diusaha nih. Wadzalika utai mengkono wadzalika kasbuhu wa yo dzalik iku syariatu aran syariat. Perumpamaan ngoten. Dadi kudu imbang. Oleh hidayah tok tapi wong ora gelem tandang. Niku ya padha karo udan terus-menerus turun, tanahnya subur, ra ono sing ngencepi bibit, ya ora ono sing tukul. Jadi perlu enek tandangnya. Walaupun sebenarnya sing darani taufik niku lek wis oleh taufik niku wong tandang. Soalnya hidayah itu adalah napa? Pemberian Allah kepada kita sehingga tergerak untuk melakukan. Itu hidayah. Tapi kalau at-taufik niku wis tandang sehingga mau tandang. Khalqu qudratit ta'ah. Allah menciptakan kepada makhluk untuk qudratit ta'ah, mampu mengerjakan. Berarti ya tandang.
Wong iso nandangi nglakoni taat, nglakoni ibadah itu ya berarti mendapat taufik dari Allah. Jadi ngoten saja. Tapi lah ibaratnya hanya ini al-hidayah, ini hanya adalah sekedar air hujan tadi yang menyuburkan pada bumi yang atine awake dhewe niki. Terus awake dhewe ndak gelem tandang apa-apa, ndak gelem nanduri, gak gelem memberi pupuk dan sebagainya. Nggih, tidak akan ada yang bisa dipanen. Jadi harus kedua-duanya itu harus seimbang, harus dipenuhi semua, terpenuhi semuanya. Butuh kita ada hidayah, tapi kita juga harus ada kemauan kuat untuk mengusahakan niku wau. Waqala radhiyallahu anhu. Waqala lan ngendika sapa Syekh Abdullah Al-Haddad radhiyallahu anhu. Ad-dunya bi manzilatil badiyatil mahkhufatil kasirati surraqi wal husab. Ad-dunya utai dunya iku bimang zilatil badiyati kelawan ngenggon-ngenggoni alas. Iku bimang zilatil badiyati kelawan ngenggon-ngenggoni alas al-makhufati kang den wedeni. Al-makhufati kang den wedeni, al-kasirati surraqi kang akeh malinge. Wal husabilan akeh begale. Lan akeh begale napa begal ki apa ya perampok. Wal akhiratu lan utawi akhirat iku bimangzilatil madinati kelawan ngenggon-ngenggoni kutha al khosibati kang subur al aminati tur kang aman. Donya niku kaya ning alas sing akeh maling, akeh begal, akeh rampok. Artinya tidak aman. Lah ning akhirat niku seperti kota yang tentram, damai, subur, makmur. Itu akhirat. Wal insanu lan utai menungso iku kharaja metu sapa insan ila dunya marang dunya. Liyakhudha krana arahe ngalap sapa insan mimma saking perkara fiha kang tetep ing dalem dunya. Fayuqaddimuhu nuli ngajokaken sapa insan ing ma lil akhirati krana arahe akhirat. Lah wong niku mampir ning alas, ning donya niku. Mampir ning alas niku sebenarnya tujuannya kan nglumpukne hasil dari hutan niku, buah-buahan, entah dari tanaman-tanaman yang ada itu dikumpulkan untuk dalam rangka kita bawa ke kota. Tujuan akhirnya ya kita mau hidupnya di kota, bukan mau hidup di hutan gitu. Tapi kita ambil manfaat-manfaat yang ada di hutan itu, kita buat bekal untuk kita bawa ke kota. Berarti terminal akhirnya, tujuan akhirnya nanti kita ke kota, hidup damai di kota. Hidup di hutan, waduh, banyak gangguan, tidak aman, dan sebagainya. Banyak maling, banyak begal, banyak perampok. Kan kita nggak ingin hidup begitu, hidup terus-terusan di situ. Jadi kita kalau mampir di hutan ya memang ngambil seperlunya apa yang ada di situ buat kita bawa biar bisa sampai menuju ke kota. Kan ngoten. Fal aqilu maka utawi wong kang duweni akal, iku kullama hasala ing dalem semangsane wis hasil. Iku kullama hasala ing dalem semangsane wis hasil fiyadi ing dalem tangane akil apa syai'un suwiji-wiji min amtiatiha saking pira-pira bondone donya. Pira-pira bondone donya qaddamahu mongko ngajokaken sapa akil ing syai'un. Qaddamahu mongko ngajokaken sapa akil ing syai'un amamahu ing dalem ngarepe akil liyahfadhu krana arae yen den reksa apa syai' kaya manalan krana arae aman sapa akil alai ngatasé syai' wayan tafi'alan krana arai ngalap manfaat sapa akil bihi kelawan syai' idza wasala ing dalem nalikane tumeka sapa akil ila mahal istiqrarihi marang panggonane tetepe akil wahya utawi mahal istiqrarihi iku al akhiratu akhirat. Kan ngoten pingine kan wong niku kali kono jero alas lek wis oleh
sangune wis angsal, buah-buahan wis nglumpuk ngoten nggih. Entah atau buah atau apa, mamane ya wis nggawa wis oleh kijang, wis dibeleh, wis oleh daging ngono gitu. Umpamane, wah ini bisa dibawa jadi bekal ke kota. Kan ketika orang itu sudah mendapatkan itu, mestinya bekal-bekal tadi daging hewan kayak atau buah-buahan atau itu kan dia gunakan sebagai alat, sebagai sarana untuk mengantarkan dia menuju kota sampai selamat kan. Otomatis dia juga nggak ingin ini hilang, percuma kan nggak tentu. Padahal ini neng dunia akeh, neng dunia ngalas akeh begal, akeh maling, akeh rampok. Ngoten-ngoten itu kan yo khawatir kemudian. Makanya yo pinginnya lek wis cukup anu neng ngoten yo khawatir ke dirampok uang, khawatir ke dicolong uang. Harus dijaga biar aman, bisa mengantarkan ke wis kota yo wis kota wis aman. Buah-buah mau tadi yo nggak terlalu dipedulikan karena tujuannya untuk biar bisa mengantarkan ke sangu, gak sampai kelaparan di jalan, gak sampai kekurangan di jalan, biar bisa sampai ke kota kan ngoten. Ibaratnya kan dunia ini dunia ini ibarat yang alas nih, kita sedang mengumpulkan bekal-bekal yang bisa mengantarkan kita ke akhirat. Nah, yang dunia ini akeh rampok, akeh begali. Wal jahilu lan utai wong kang bodho. Iku yahtabisu ngeker sapa jahil. Ma ing perkara. Mahu kang tetep ing dalam jahil. Mahu kang sartane jahil indau ing dalam sandingi jahil. Bukhlan krana cetil bihi kelawan ma. Fa imma ayakhudahu mongko ana kalane yen to ngalap ing ma sopal khusabu begal min yadi saking tangane jahil. Wa ya utawi ayakhudahu iku amsalu afatid dunya pira-pira contone panca bayane dunya. Nek cara main aman kan ngeten, pemenang alas wau, oh ternyata ada jasa titipan paket ngono. Wis barang iku tak paket ini aman. Aku nggawa saperlune tak gelem laku. Kan ngoten. Engko nang kutha aku sik barang-barangmu sik duwe kan ngoten. Ora kabeh dicowok ketemi dhewe, gak gelem dititipne, dicekel dhewe akhirnya malah ketok wong ketok rampok, ketok lek nggawa banyak barang dia bawa sendiri. Akhirnya dirampok. Wong sampai teko kutha wis ra duwe apa ibaratnya kan ngoten. Berarti ngoten iku. Wa imma ayu safira ana kalane dibegal wong. Iki lek wong bodho kan gak mikir ngono. Padha nang donya niki lek iso kan piye amrih teko akhirat niki ngantarkan kita pada bahagia di akhirat. Bondo-bondone anune niku dititipne lho. Mestine lek mau aman. Ben bondo itu bisa sampai tetap jadi milik kita di akhirat. Bondo niku kudu dititipne, disedekahne, dijariahne, tinggo sosial, tinggo kebaikan itu kan bisa, harta ini akan kita temui lagi nanti di akhirat itu. Nek orang cekeli dhewe medhit ora gelem belas, ndak gelem nyumbang apa-apa sama sekali, ndak mau mengeluarkan zakatnya, ndak mau sedekah dan sebagainya. Kabeh cekel dhewe. Ya dirampok begal istilahnya. Dirampok begal. Wa imma ayusafiro lan ana kalane yen to lunga sapa jahil. Huwa ya jahil minal badiyati saking alas ala tirupane badiyah la kororo kang ora nanggon tetep iku maujud lahu kaduwene jahil biha ing dalem badiyah alal qahri ing atase kepeksa minhu saking jahil wa yukala fulan den peksa sapa jahil tarkama ing tinggal perkara mahu kang sartane jahil fayakhudhu mongko ngalap ing mamahu sapa man wong fayakhudhu mongko ngalap ing mamahu sapa man wong ya kang tetep sapa man fil mahali ing dalam panggonan alladzi rupane mahal intakola kang ngalih sapa jahil anhu saking alladzi utawa saking mahal. Hadza utawi iki misal iku misalun contoh ajibun kang gawakaken fal yafhamhu mongko becik faham ing hadza sopal akil wong kang duweni akal allabibu kang limpat
Sopal akil wong kang duweni akal allabi bukan limpat niku cerdas. Berarti niku cerdas. Ana kalane kok ceketem dhewe ana kalane iku direbut wong ning donya niki bondone gak gelem sedekah, gak gelem zakat, gak gelem anu wakil bukan main. Duwe bondo pelitnya bukan main. Bisa jadi harta ini mungkin jatuh ke tangan orang lain iso kapusan, iso direbut uang. Kadang-kadang sing ngerebut ya dulure dhewe, kadang-kadang ngoten niku. Tur-turan karo tanggane dhewe, karo dulure dhewe, iso jatuh ke tangan orang dengan direbut. Bisa juga ini akan apa? Akan terlepas dengan dirinya karena kita yang kita tinggalkan, terpaksa kita tinggalkan, karena tinggal mati. Bondo pirang-pirang ditumpuk, ora tau gelem zakat, ora tau gelem sedekah, ora tau gelem infak, ora tau gelem apa-apa, tahu-tahu dia mati. Ibaratnya kayak niku wau. Akhirnya dia meninggalkan hutan itu ya tetap gak gowo apa-apa, ora kena digowo. Kalau ora dititipne ora kena digowo. Ngoten niku. Tapi ibaratnya ngoten niku. Fayakhudhu man yabqa fil mahali lati intaqalan. Terus bondone iki garek dige rebutan sing sik urip. Dhewe mati-matian lek nglumpune bondo sampai ora ibadah ora napa untuk ngebone bondone niku bondone nglumpuk mati. Mati marang ngono sing bojone terus rapineh karo wong sing wonge gak sejalan karo sing mati niku wau. Wis bondone terus digunakan untuk hal-hal yang gak karuan. Nah ya rugi kabeh. Biyen wonge ya Mas yo nglupune bondo akeh anu ngoten ya wonge bener. Cita-citanya bagus, mesti misi hidupnya bagus. Rondone mari tinggal mati, rondone rapi karo wong sembarang kono. Bondone entek tinggo foya-foya tinggo hal yang enggak manfaat misalkan seperti itu. Lah yo gak rugi lah yang nglumpukne bareng akeh. Ki opo? Ngerti yo kan ya dititipne engko ben teko akhirat kan ngono. Ya kan krono koyo ngoten niku. Nek gak gelem mikir ya ngoten niku malian. Diceketem dhewe akhirnya gelem ngetokne blas padahal hakikate yang jadi milik kita sendiri itu ya yang kita sedekahkan, yang kita bayarkan zakat, yang kita infakkan itu kan milik kita sendiri. Nanti akan ketemu kita di akhirat. Nek sing enak niku harus tinggal mati yo. Ora milik kita, milik ahli waris iki mari gitu. Qala wis dawuh sapa Allah taala, yo mandarmu kok mending ahli warise bener. Ahli warise bener yo masih dikelola dengan baik, masih ndadekne manfaat gitu. Iso nambahi ganjaran, iso dadi jariyah. Tapi lek sing ahli warise ya maksudnya orang genah nggih. Nggih rugi lek nglumpuni kesel-kesel niku. Qala wis dawuh sapa Allah taala wa tilkal amsalu nadribu lin-nasi wa ma yaqilu ilal alim. Wa tilkalan utai mengkono-mengkono pira-pira contoh. Wa tilkal amsalu ngoten. Watil kal amsalulan utai mengkono-mengkono pira-pira contoh iku nadribuan dadi akan sapa ingsun ing al amsal linnasi marang menungso wa ma yaqilu halan ora bisa angen-angen ing tilkal amsal wa ma yaqilu halan ora bisa angen-angen ing tilkal amsal sapa ilal alimuna angin pira-pira wong kang ngerti wong kang alim. Makane wong ini ndak iso bener, ndak iso anu tenan lek ora nganggo ngilmune, ora ngerti ngono. Iso koreksi diri, iso muhasabah pada dirinya sendiri, iso kudu berjalan yang benar bagaimana ya mau enggak mau kunci utamanya tetap harus ngerti carane. Ngerti carane, kudu duwe ilmu, kudu ngalim ngono lho, kudu ngalim. Jangan diharap-harap terus marono arep bisa bertakwa sebenarnya lek ora gelem belajar, ora gelem ngerti cara. Oleh laula ilmu ya matakol insan kan. Wong nek ora ilmu biar takwa. Biar meninggal larangan, udah sing larangan opo ora ngerti. Rumah sana ngono ora apa-apa.
Dia mau bisnis yang pakai tipu-tipu, dia mau merugikan orang lain, mau bisnis yang bagaimanapun rumangsane dia nggak keliru. Sebenarnya aku sudah usaha ngono cari ini. Nggak peduli itu usaha ini benar atau enggak. Ini merasa sesuai syariat apa enggak peduli. Ya karena apa? Karena orang ngerti ini kok. Dan orang ngerti ini kok orang kok enggak masalah. Bermasalah, enggak ngerti itu bermasalah. Lah kalau enggak ngerti kan harusnya ngaji gitu loh. Enggak ngerti kok dijarniai. Dan ini kesalahan enggak mau ngaji ini jadi dosanya. Dia membiarkan dirinya tetap enggak ngerti, itu dosa. Dosa. Bijing niku ning akhirat kok ditakoni nyapa kok ndak salat. Loh, napa salat itu wajib? Salat wajib lho, lho ndak ngertos ya. Ora nek gawe alasan niku. Ora ngerti kok ora gelem ngaji. Loh, ngene iki kowe ngenekan kok pangan iki lho, iki haram, ini haram kok kamu makan bagaimana? Enggak tahu kalau itu haram. Oh enggak tahu kok udah cari tahu. Kok pangan aja enggak cari tahu. Enggak ngaji, enggak belajar. Ini enggak bisa jadi hujah. Jahil itu enggak bisa jadi hujah ketika orang itu punya kesempatan belajar. Beda lek uripe ning alas, gak tahu roh guru atau nek wong sing iso mulang, kano kancane dhek karo ketek-ketek tok misalnya. Ya itu uzur namanya, orang ini ditolerir karena dia nggak ada peluang. Tapi peluangnya lebar, ngaji ning ndi enek nggone lho, gak gelem budal. Nah ini sing masalah. Itu tidak akan bisa jadi buat hujah di akhirat, tidak kena. Aku nggak ngerti, ngono tidak kena. Ini ayat ini kan apa tadi kok? Bahkan sampai kenapa orang-orang kafir sampai disiksa kemudian ditakoi, kenapa kamu disiksa dia? Karena aku tidak sholat. Orang kafir pun diminta pertanggungjawaban kenapa tidak sholat. Gua alasan, loh saya non muslim, tidak kena ke alasan. Ngapain kamu tetap non muslim? Ngapain kamu tetap kafir? Padahal ada nabi yang membawa ajaran, ada penerus-penerusnya ulama-ulama yang berdakwah membawa ajaran. Loh kamu kok cuek-cuek saja? Kamu nggak ikut pada jalan kebenaran. Nah ini kok ngoten nih. Nah, makanya penting ngaji ini penting sangat. Al khaufu la yantafi wa la yadhabu anil mu'minin. Wa qala ngendika sapa Syekh Abdullah Al-Haddad radhiyallahu anhu. Al khaufu tawi wedi Allah. Iku la yantafi ora dadi sepi apa khauf. Iku la yantafi ora dadi sepi apa khauf. Wa la yadhabu lan ora ilang apa khauf. Anil mukminina sanging pira-pira wong mukmin. Wa ing kana lan senajan ana sapa mukmin, wa ing kana lan senajan ana sapa mukmin iku qawiyal imani wong kang kuat imani. Iku qawiyal imani kang kuat imani. Sholihal a'mali tur kang bagus amale. Bal kullama kana balik ing dalem semangsane ana. Balik ing dalem semangsane ana opal imanu iman. Iku akmala kang luwih sampurna wal amalulan ono opo amal iku aslaha kang luwih bagus kana mongko ono opo al khaufu wedi ing Allah iku azama kang luwih agung wong niku semakin banyak amalnya semakin kuat imannya tidak akan terus merasa semakin tenang, tidak akan merasa semakin terus santailah amalku sakeh, terus nggak usah ngoyo-ngoyo lagi, nggak ada. Orang itu semakin tebal imannya, semakin kuat imannya, semakin merasa takut kalau selama ini sia-sia, kalau ini terus kayak ini kok, terus oyo-oyo sepanjang hidup dengan berbagai apa niku. Oh tidak suul khotimah, ngoten-ngoten niku barang senantiasa takut. Nah, takut. Aku nglakoni apik ya ono ya ini pirang-pirang tahun. Arep nglakoni elek pisan ku wedi. Lho, moro-moro sekali nglakon kejelekan, misalkan dosa moro-moro mati lho piye jane. Oh, coba-coba ngono lho.
kok coba-coba. Ini lek wong semakin tebal imannya malah semakin ndak berani, semakin takut. Misalu zalika utawi contone mengkono-mengkono khauf, utawi contone mengkono-mengkono khauf iku al insanu menungso. Perumpamaannya iku al insanu menungso yakunu kang ono iku mahu ing dalam sartane insan, iku mahu ing dalam sartane insan apa azhabu emas wal fiddatu lan perak al kasiratu kang akeh, al kasiratu kang akeh wal akmisyatu lan pira-pira klambi, lan pira-pira klambi al malihatu kang bagus. Wa huwa lan utawi insan iku musafirun wong kang lunga fi khabtin ing dalam panggonan makhufin kang den wedeni au bahrin utawa ing dalam segara mughrikin kang ngeremaken, mughrikin kang ngeremaken bisa membuat tenggelam. Fal malu mongko utawi bondo allazi rupane mal yutawassalu kang den gawe tumeka apa bihi mal, yutawassalu kang den gawe tumeka apa bihi mal ilal ghina marang sugih wasyarafilan mulya iku ma'ahu tetep ing dalam sartane man, wasyarafilan mulya iku ma'ahu tetep ing dalam sartane man kok man apa wae insan, sartane insan. Walakinahu lan tetapine mal iku layan tafiu ora ngalap manfaat sapa insan, ora ngalap manfaat sapa insan bi kelawan mal. Wa tashtaddu lan dadi banget apa khaufuhu wedine insan ala fautihi ing atase ilange mal. Wala yakhafu lan ora wedi sapa man wong laisa kang ora ana iku mahu sartane man apa syai'un suwiji-wiji, apa syai'un suwiji-wiji. Summa innahu nuli temen setune kelakuan, summa innahu nuli temen setune kelakuan titik telu iku layatimu ora sampurno apa sururu sahibi hadzal mali bungai wong kang duweni iki bondo, sururu sahibi hadzal mali bungai wong kang duweni iki bondo bimalihi kelawan bondone as-sahib lan bondone sahib. Wayan tafilan dadi ilang anhu saking sahib opal khaufu wedi hatta yasila sehingga tumeka sapa sahib, hatta yasila sehingga tumeka sapa sahib al bandaro ing nggon tujuan, ing bandar al bandaro ing nggon tujuan. Wa tatayaqona lan dadi yakin sapa sahib assalamata ing slamet. Fal akhiratu mongko alam akhirat, fal akhiratu mongko alam akhirat ya yo akhirat iku bandarul amni panggonane tujuan kang aman, panggonan tujuan kang aman. Wa dunya utai dunya ya yo ad-dunya, wa dunya lan utai dunya ya yo ad-dunya iku al bahru kaya segara al-mughriku kang ngeremaken, wal khabtu lan panggonan al-makhufu kang medeni, wal musafiru lan utai wong kang lelungan wa ya musafir iku al insanu menungso, wal nukudulan utawi pira-pira emas perak, wan nukudulan utawi pira-pira emas perak, wal akmisatu lan pira-pira klambi alati rupane nukut wal akmisah takunu kang ana apa alati iku mahu ing dalam sartane insan iya ya alati utawa iya ya an-nukut wal akmisah iku al ma'arifu bira-bira ma'rifat kaweruh al imaniyatu kang bangsa iman wal a'malu lan bira-bira amal as-sholihatu kang bagus wal umuru lan utai bira-bira perkara, wal umur lan utai pira-pira perkara allati rupane umur yukhsha kang den wedeni, yukhsha kang den wedeni apa minha umur fi hadza safari ing dalem iki pelungan ala hadhil amtiatin atase iki pira-pira bondo asyarifati kang mulya, bondo sing mulya dari kok iman soalé ma'ariful imaniyah amal soleh.
Iya yo al umur, iya yo al umur iku asyukuku pira-pira rasa mamang. Pira-pira rasa mamang wal afatulan pira-pira panca baya. Alati rupane afat tak rudu kang anyar teko apa asyukuk wal afat lil imani marang iman wal a'malilan pira-pira amal as-sholihati kang bagus fatuf siduha mongko bisa ngerusak apa asyukuk wal afat mongko bisa ngerusak apa asyukuk wal afat ing iman ing napa al iman wal amal as-sholihah al amal as-sholihah. Kenapa wong ku ndak akeh amale mundak tebal imannya itu semakin khawatir, semakin wedi nang Gusti Allah, semakin wedi arep maksiat, arep jarak karena wedi. Mergo lek diangen-angen niku ibaratnya kaya wong nggawa bondo nang tengah lautan, nang kapal nang tengah lautan. Dia punya bekal harta. Harta ini ya amal-amalnya tadi. Bekal mau dibawa ke akhirat, ketujuannya ya akhirat. Naik kapal yang ombaknya besar. Ini kayak wong nggawa amal, nggawa iktikad yang baik. Selama perjalanan itu kan yo wedi to, lek sampai bondone niku ceblok nang laut. Jangan sampai jatuh ke laut. Nah, kalau jatuh nanti sampai di bandar, sampai di tujuan, entek no bekalnya kan ngono. Kalau sampai jatuh. Beto karo wong sing ra nggawa apa-apa. Wong awam ora gelem ibadah ra nggawa apa-apa. Dhek santai-santai nang kene gak rumangsa. Gak rumangsa. Sing jelas pasti engko ketika sampai di tujuan dhek ya ra duwe bekal apa. Ndak ada yang dimiliki. Tapi dia rasanya kayak tenang-tenang aja nang perahu. Dia ora mikir bondone hilang, orang ngono sing di rano bondone mamane kan ngono. Lah iki ibaratnya ngoten. Nang donya niki lho sing ngamale akeh itikote kuat, iki kan wedi lek itikote sampai rusak. Godaan-godaan banyak. Fitnah-fitnah banyak. Asyukuk, keraguan-keraguan bisa mengganggu iman. Gitu. Maune wis mantep-mantep marono ragu-ragu. Jane Gusti Allah ki anu tenan ora to. Jane aku ki berhak mendapat nikmat ora to jane. Ngoten iki lho. Krentek-krentek ati sing ngoten-ngoten niku mare jadi ragu. Alas, ora peduli, ora mikir boh. Sok nang akhirat wis urusan ben ae. Saiki sing penting aku wis tak nikmati lek nang donya. Ngoten godaan-godaan ngeten-ngeten iki. Akhirnya ngawur. Mau nis bener-bener barang iso ngawur. Bener-bener iso ngawur. Mau mulang-mulang dadi guru, mulang ngaji anu gak ono duwite. Wah, iki. Maro kok dijak kancane maklaran ngono ajae kok. Wah, support golek duit. Leren lek ngaji akhire. Maklaran tok ngono sampean. Godaan-godaan ngeten-ngeten iki. Godaan-godaan yang ini bisa merontokkan iman, bisa menghapus amal yang sudah. Makanya ya lek wong krono napa kok wong sing anu saya wong semakin banyak amal semakin kuat imannya, enggak semakin tenang nang donya, enggak semakin merasa sudah cukup, ndak enak ceritanya. Itu selalu pengen menjaga ini agar terus terbawa sampai mati. Jangan sampai iman ini lepas sampai mati gak terbawa kan ngoten lho. Betul lho sing awam wong sing gak rumoso imane kono-kono ibadah kono-kono rapat yang gajeng ngoten. Ya lek dhek ketoke santai dan sebagainya ngono. Ya ora ono sing arep dijogo. Makane kok terus enek wong wah wong kae iki kaya wis urip sak anune ngono kok ya gak rumoso piye-piye. Ya krana ngoten niku. Ora ngerti. Gak arti rumasane urip nang donya iki penting di dunia ini enak ya sudah gitu aja. Karena ketidaktahuan tentang hakikatnya nanti kehidupan yang sebenarnya ya kehidupan setelah mati itu juga. Karena gak ada pikiran seperti itu ya malah nang donya ngenakne awak ngenakne urip ngoten niku. Jadi sak geleme dhewe ngoten niku. Ibaratnya ngoten niku. Maka ora enak ceritane wong lek mundak iman mundak anu bukan mundak sembrono, mundak semakin ngati. Gini kok wedi lek arep coba-coba maksiat pisan-pisan ngono mbak maning. Jajalah maksiat pisan-pisan.
khawatir. Lah kok pisan-pisan lah mau pisan ikut tok. Sepisan kuwi maksiat marno karo Gusti Allah dijukuk nyawane. Dadi suul khotimah lek usaha sing sekian lama diusahane ini iso hilang begitu saja gara-gara suul khotimah. Makanya selalu ngati-ngati semakin rawani nglakoni dosa, nglakoni maksiat. Tadhabud dunya syai'an fa syai'an hatta la yabqa minha syai'un. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.